kok cuma ini rolas? Apa? Ceket aku tak lagi. Ini jajal sih rolas. Ini jajal sih. Koro garaneng jengling. Iki momen sing paling iki taline kurang antep. Debok yang jempale. Digenjleng. Leng. Boten ngoten, Mbak. Ancen iki wae. Para wadyabala. Dipun tata para wayang. Mergo aku arep jengleng ping 50. Padalang. Oh. Deboke kurang kenceng. Adati boyo pangopo. Kuwi ben diatur wong mburi awakmu wong arep. Lho. Los. Sopo iki? Heh. Sopo iki? Dayon. Prajurit. Dayon kuwi Dayon. Ben-ben sing ngurusi wayang sene dhewe wis. Sing ngurusi wayang wis. Assalamualaikum. Ala Tuha Rasulillah. Salatullah salam. Sugeng dalu. Sugeng dalu pas dhuwur dalange. Sugeng dalu rumah sange. Sugeng pitepangan. Sange dalange cilik iki te dhuwurne. Niki asmane sinten lan kula taksih niki panggih. Nggih. Salaman riyen kersane mboten anu. Amin. Aku ra teko. Teko. Teko-teko dhuwur ra teko tenan. Piye dalang karo dagelane padha ndheke kok. Luar biasa dalu punika Mak Sange. Yeah, alhamdulillah betul. Diparingi wedal. Okay. Luar biasa teng daleme Ibu Bapak Basuki kalian Ibu Nunung Bu Eni nggih. Nggih. Acarane hajatane manten. Manten Mas Aan kalian Mbak Anyes. Mbak Anyes. Anyes. Angel jenenge. Nggih, okay, pancen jenenge Angel iki. Kula dhewe mboten iso maca. Mas Aan kali Mbak Anyes. Anyes apa Anyes? Anyes lah. Lho, kuwi jenengno lho. Anyes. Anyes. Iya Anyes. Kowe aja ngono lho, kudu hafal lho, kowe wis nanggak wis ki bayaran selunas ora hafal iki lho. Sumpah Mbak Anyes, Cil. Mbak Anyes, Mbak Anyes sapa jenenge mau jare Nur. Aduh, lah ya kok Nur Anyes. Oh, Mbak Anyes ya. Heeh. Didongakne dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Diparingi momongan soleh lan soleha. Amin. Niki sebab acara dalu punika emang damel namung damel keluarga kalih tangga ning teparu. Nggih. Jadi mung nyenengne tangga karo nyenengne keluarga. Gone Bu Eni. Bu Eni. Jadi awake dhewe iki mau ya ora iso rene. Sareng kali Pak Jokowi teng Jakarta ya Cil. Lah ya bot-bote awak. Nggih, bot-bote kula kali Bu Eni. Kula dugi mriki sebab teng Jakarta kula mboten ditanggap. Nggih. Wah, kula mboten ya, Pak. Nuwun sewu niki. Mboten usah sewu, Mon. Pun 100 mon kula paringi jenengan. Kok sewu? Jan. Pripun? Pripun, Pak? Niki namine panjenengan Percil niku dene jelasin pripun to niku. Loh, sowi lho niku Bos lek anu acara. Ya sing perkara suwi ya ben wong sing sampean dibayar iki. Iki dawa lho critane. Wawa crita niku sampe Nabi Adam sale ku. Seminggu mboten cekap niku. Cekap niku. Wah, ya disingkat bae lah. Lek Percil niku anjene kula niku mulai riyen kan bapak kula paring asma Kentus. Kentus. Lah, anak-anak Percil. Ibu kula mboten tanglet, ibu kula Bangkak, mboten tanglet nggih. Aneh hidup. Tapi Percil niku suatu sikap singkatane enek Percil iki enek kepanjangane wonten. Kepanjangane. Perpanjangane pripun? Per niku persatuan, cil niku wong cilik. Dadi kula niku persatuane wong cilik. Oh. Ngono. Nggih. Iya palingane anu golek kanca nggih cilik, dalange cilik. Lah, sepelan. Nggih, kula niku kan kalak niki lah Mas Kuntet. Percil persatuan wong cilik. Lah terus lek Mas Kuntet pripun? Kuntet niku kun niku tekuntet niku nyantet. Dadi teku nyantet tukang nyantet. Nggih. Lah la iki. Nggih niki asline banyak. Oh, kula beto tiga dereng garing, purun mboten. Ngawur kok rumah saku. Kok gawane telu iki apa iki? Eh santet niku. Ngentosi garing tapi nonton pesenan. Tapi rada pedes niku santet sing. Nggih. Neng jenengan pidalan saking pundi, Mak? Cange. Kula Kecamatan Suruh Desa Gamping, saking desa kula desa ke sak desa. Masalah jenengan niku Gamping to? Masalah. Celake semen. Gamping ora celak semen karo bataku pasir. Gamping iku cedheke labur. Nuwun sewu Gamping jenengan. Nggih. Arah Ponorogo. Duh, Mas, lek teng jenengan teng Ponorogo saged to?
Saged lek kula teng Ponorogo. Lah iya berarti niku arah Ponorogo ngoten napa. Yang niku, gamping niku lak arah Prigi nggih. Ngalah pun. Niku gamping niku arah Pule, Mas. Pule. Pule. Nggih, semrap. Lah kula niku mriki niku pun sering wilayah mriki. Kalian Bu Eni niku pun tenan plek sampean niku. Apa kowe? Ya apa kesantol? Serane ditanggap iki ngene-ngene tet timbang rumahku. Bu Eni ini karo moyo roh dhewe panganan apa sing ra ditokne. Endi? Dicah iki. Bu, iki kekren lambene iki. Wah, kena wis blak kok kowe. Ora kuwaso karo teh. Sing sebelah kene malah sundukan sing sate sapi sapine tipis-tipis. Walah, sel kuwi to. Bu Eni masa istimewa. Sing di sing mbok pangan. Lah iki mok, lho, kok jenengan malah minum to? Lho kula dereng kok. Jenengan kok minum? Kula mau dereng lho. Niki anu, ombenane iku nggawa dhewe. Aduh, aku ning kene yurung disuguhi kok. Ombenane larutan cap kaki 6, 3, Mas. Larutane loro. Oh, loro larutane. Telu. Telu. Iki larutane loro kan berarti 6. Iya. Ki jugel iki. Eh, sapa? Get mulat. Napa-napa? Lah iya bener. Bareng asem. Dagelane percil karo kuntet. Dalah iki kidugel cilik-cilik. Ki nulat ebi. Nggih to? Sanes nulat. Oh, berarti ya ki budaya. Ya, kabeh iki budaya, Pak. Budaya. Sebab budaya ku luar biasa. Dadi awake dhewe ngene iki ya nguri-nguri budaya, paham gak kowe? Ben bocah cilik-cilik kaya ngene-ngene iki. Ngerti. Kaya ngene. Lho, iki tuwek-tuwek sing ngene. Leru. Mripatmu pece. Rambut sepodo putih. Lah lek kene rambuté ra enak sing iki kok. Lah pikirku tak cilik. Iki wis tak dudu kene. Cepur pur sepuh. Sepuntene. Sing ngene rambuté bareng cotok rono. Aduh. Mas Kundet, Mas Kundet. Dalem, dalem. Nek sampeyan kepengin tepung kali kula to? Nggih. Nggih. Jeneng kula penak. Sinten? Hadi Sutekno. Jelas. Wah, lah sotek to. Sutek. Sutek i gak e. Lah mbanyangi sotek ya sutek ya. Sutek. Mbanyangi niku macam anu Sutekno. Ocane sotek. Niku pripun? Niku pripun? Lah Mas Tela, i niku dadi e lah mriku dadi Sutekno gak sutek. Nggih. Oh, salah gamu, Cil. Nah, nggih niki mriki pitik niku pitik. Pitik. Ngoten niku. Mriki napa Siti mriku nggih Sitai. Sitai. Nek mriki ii mriku ee. Kuwi aneh. Lambene jagelan. Nggih. Sing penting ade nuturi karo. Nut niki nutur manten mawon nggih. Nggih, monggo. Wong manten niku lak sepisan kanggo selawase to, Pak. Selawase urip. Lah gitu. Nggih. Sadherenge kula jenengan riyin. Yo. Yo nutur-nutur, Cil. Aja ngene-ngene tok. Rusak kabeh. Ale, ale nuturi kula sing dhisik. Nggih, monggo. Yes, mugi-mugi panjenengane. Dereng-dereng dimulai. Piye, bocah? Dereng, iki tak sik dereng mulai. Nggih, pun monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga tuturane awake dhewe iki iso bermanfaat. Iso bermanfaat. Pun, monggo. Pun, dadi awake dhewe iki kudu ngerti, Jeng. Nggih, ya piye-piye. Kula ndonga. Apa-apa iki ya kudu bismillah sik, wis mari alhamdulillah. Muga-muga tuture awake dhewe karo Pak Dalan iso bermanfaat. Amin. Amin. Ora manten tok. Ya, saiki aku dadi ngene lho, dadi supaya iki iso bermanfaat. Di rumane tenan karo siji tenan, ora mung kanggo manten tok lho, kanggo liyan. Masyarakat kabeh. Halah, bocil tanganane santo dhewe. Kok nesu piye ta Pak Sutekno? Ya ora nesu kok ya. Lah terus lek arek ngomong kapan? Lah iki lho kuntati lho wis jenenge Pak Sutekno kapok kowe. Ki, ya awakmu kuwi marai. Jenengan. Pun. Yeah. Saiki Mas Pian anggone nambut cilaning akrama iki wiwit dina iki dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah. Nggih. Yaiku ayem tentrem bagya mulya uripe selami-laminya Allahumma. Amin. Amin. Pun ngoten mawon. Ki terus ora pegatan wis kuwi intine. Namung kalih niku. Iya. Kene aku endi manten iki? Ya. Bocah endi bocah? Endi? Oke. Kelo kuwi Mas. Ki manten lanang ki manten wedok. Sing wedok sing ndi? Iki wedok sing sisih kene. Oh nggih. Pokoke padha coklate. Mesti manteni sarimbit dan. Walah. Ojo macem-macem piye piye nanti bleset utur iki pistol polisi gak aku britu kuwi britu polisi betul arkono britu sih awake dhewe brimo polisi apa sih arti polisi oh ada ya iya piye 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 tegas polisi coba san pengen ngerti ya yo ono yo nanggap dhewe wah yo
Lah mangga bembah ya iki dijelaske. Piye? Ngerti. Piye Cak Kundet? Polisi, polisi. Polisi po padha rukun karo masyarakat. Apik. Lindungan masyarakat diutamakan sebelum keluarga. Iya. Siap siaga ngemban tugas amanah dari pemerintah juga dari atasan. Luar biasa. Tangan untuk polisi. Tangan untuk polisi. Wah, jan apik tenan Kundet. Apik lambene lami sedak blang. Ah, ning dinti aku ngene iki jelasne biasane 200. Tapi kumeng tuntas wisan polisi, Bang. Sampun iki manten lah niki. Manten sak. Manten pun saniki diteruske. Manten lanang enek wedok. Lanang wedok. Mas Aan. Mas Aan utawa Mas sapa celukane iki sapa? Supri. Lah. Supri. Oh ya, sapa Mas Aan ya? Mas Aan. Mas Aan sampean saiki wis duwe istri. Iya toh, ya. Wis duwe bojo, dolan ra koyo biyen, paham enggak? Dolan sak dolan, kowe kudu nembung karo sing wedok. Paham ora diomongi? Gah nggih. Iki diomongi tenanan iki. Ya omong ngono. Ya ora ta, biyen pistule sitok sing dirumat. Saiki loro mbake. Ya. Dadi tak omongi, sampean lapene dolan ape metu saiki kudu pamit karo sang istri sing wedok. Sebab apa? Ki saiki wis wong loro. Sok ki bojo ki nomor setahun rong tahun urung waleh, Det. Ya. Engko lak nemoni sampean 5 tahun ke atas ngelu sirahe sampean. Iki tak omongi saiki. Ya ora, Det. Lah kok iso? Kok iso ngelu niku pripun? Sampean wis rabi berang tahun. Suwe no. Lah iya, ora iso waleh. Enek permasalahan. Yo, mboten nggih. Ora. Lah nggih, mangke resepe pripun kula pengen. Enek permasalahan di dalam keluarga jangan dijadikan gegeran. Lah. Jangan dijadikan tukar gawenan bumbu sebagai untuk kebahagiaan. Cinta itu cinta. Tadi. CINTA cuman indah namun tetap abadi. Nah. Awakmu yo ngono, Mbak. Mbak Anyes. Anyes. Iya toh. Mbak cantik, iki sebagai seorang istri. Seorang istri itu harus berteduh di pundak lelaki. Nah. Paham enggak? Jadi opo? Piye? Seorang istriku mesti pasrahne karo wong lanang. Hati-hati, iki hukume iki tenanan. Iki ora mung guyon tok. Hukume wong omah-omah. Yeah. Nek wis rabi, wong wedok iku hake wong lanang. Nah. Nek wong lanang hake wong wedok. Aja nganti wong wedok nek enek wong lanang arep mbahagiane wong tuwa iki dicegah. Dosa paling gede. Rungokno iki wong wedok-wedok iki sing apik iki iki. Sebab apa sih? Wong wedok iki cerewet. Kok iso, Dad? Lah, lambene loro. Lambemu tak bacok cengelmu lho kowe. Lambene wong wedok kok loro. Dhuwur karo ngisor. Oh iya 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 iya. Tapi ya ora iso. Lho, wong lanang ya ndablek kaya masakan ki mesti ndablek. Diomongi bojone mesti ngeyel. Lah sebab apa? Keras kepala. Sebab e? Ndase loro. Endi ndase sitok ndas karo liyane. Ya padha ya? Iya. Ya nek rambute? Ya enek. Enek lambene? Enek. Paling gak enek untune. Iya lah kuwi ra enek anjene. Tapi soro sel, wong wedok iki paling soro. Sorone opo? Ning dunya tugase wong wedok iki soro apa meneh nglahirkan. Ya apa? Lah lak soro nyapa bolak-balik meteng ae wong-wong gak ngerti soro. Wocah jenenge iki perjuangan untuk melahirkan anak. Melahirkan lahar. Melahirkan seorang bayi, melahirkan seorang anak, didik anak mulai nol. Soro wong wedok iki. Lah iya. Jam 3. Lah nangis sapa sing tangi? Sing wedok. Lah iya. Papa nguyu, mama nguyu. Kuwi. Apa ora? Kuwi tok ta? Lah masa wong lanang ora soro? Lho, uripe wong lanang ning pucuke ri tak omongi. Heh, wong wedok ya soro iku ijek ngrumat anak. Nek masak. Nyapa? Lho, ngecepri gas, bledos ora mati sik. Iya arek iki. Iya iya. Soro wong wedok. Tapi soro wong lanang. Sorone wong lanang kok ndi? Sunat le. Sunat ki biasa kurang notol notok. Enggon ku enek sunat sampai sak mati nih. Mak supaya itu sebab. Bar sunat neng pinggir rimbong ini ki. Wedi karo calae, wedi karo apa ki sing dokter ni. Belayu. Belayu trak trak neng arep deng mati. Sorok sunat. Kira percaya. Wong lanang ibu cori tak mongi. Wong lanang wong wedok garek jaluk apa-apa guys, garek jaluk wong lanang kudu iso ngopeni, paham gak? Sing penting iki padha ngertine, wong wedok jaluk apa ya tukokno. Lho ya Mas tak omongi. Iya iya, Mas Awan ki omong ngono. Wong wedok lak pengen cantik, sebab saiki lak wong ayu ki butuh ragat. Paham gak? Iya. Saiki wong ayu ki butuh ragat. Dadi wong lanang-lanang ki sampean rungokne, nak bojone jaluk ngragati wajahe ya kek ana duit. Lho iki sapa ngimbang? Antre kan sapa ki? Sapa ki? Iki penting iki. Ya apa ora? Wong lanang iso-iso
anak wong rada ayu sithik nglirik kuwi mesti biasa wong lanang. Iya, iya. Tapi lak pengen bojomu ayu, ya ora gatono bojomu dhewe. Paribasan bojone iki sing wedok pengin kalung. Kayak ana kalung lak perlu bedokno karo tanggamu lak iso enek 3 kilo opo mlakune ben gantong ngene. Ben seneng wong wedok ya, seneng tenanan kok bandule sak gentong. Lah kuwi tenan. Ki nek kalung-kalung. Kalung. Lah ngene kuwi njaluk mobil. Tukokno mobil lak perlu 6 pintu lah ndak-ndake. Elep opo yo enek 6 pintu. Lho bene seneng biar bahagia tet. Wong bahagia ki ora stres akhire awet muda. Ngono lho. Dadi opo-opo kudu ditukok. Iya, no ditukokne turuti le. Wong wedok ngono, wong lanang iso ditunjuk karo. Lanang duwite lara nek diutangne. Wong lanang. Wong lanang iku tanggung jawab tenanan. Aja hahehe. Nadane Mas, nadane. Niki wonten anune, wonten apa nih? Nadane apa? Aminor, aminor. Aminor, aminor coba. Ben dirungokne Mbak Manten karo Mas Manten. Nggih, monggo. Ngono. Wong lanang kudu iso njaga wong wedok. Lah, ya, tenanan. Pingin keluarga sakinah mawaddah lan warohmah, kudu dijaga tenanan. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Ngomong lagi, ngomong. Lah iki jagalah istri, cahaya ilahi. Ridonya istri jadi ridho ilahi. Doanya istri tangisan bidadari. Mau sih masakan nih? Iya, tak mau kuwi rungokno kuwi. Laran kuwi ndelok YouTube somben stelne kena iki. Bila istri lagi marah, bapak-bapak jadi resah. Anak-anak salah tingkah, bisa jadi enggak berkah. Jika kalau istri senang, bapak-bapak jadi riang. Anak pun menjadi tenang, meskipun hutang segudang. Palpora iki diapal nih. Jadi lah bojone pas anu setel iki. Kilo. Wong wedok ya kudu iso njaga wong lanang. Rungokno wis kudu. Jagalah suami. Wi, ya. Jangan kau omeli. Ridho suami jadi ridho ilahi. Doakan suami bila cari rezeki. Ikhlaskan suami bila cari istri lagi. Iso masuk cel. Wong wedok matamu. Nggih, Rendan, siap-siap. Siap, Dan. Nggih. Nggih. Sugeng kawon, Dan. Ngapunten. Wong lanange menang dhewe. Menangan dhewe. Beda lak karo awake dhewe. Niki lak mboten kula mawon kalih Mas Kuntet. Wonten nika. Nggih, jenengan Semerap niki sinten? Sopo sih? Niki sinten? Jenengan Semerap. Sinten? Niki. Kaya Mbak Lusi. Bocah buangan. Bocah buangan. Sakne kula nek kali uripe bocah niki. Sakne jenengan aturin jeneng jak duwit kali sampean. Mboten usah rada budek. Rong tahun mboten tanggapan lah ngejak omongan kudu banter mangke jenengan. Kula niki nggih padha mawon rong taun nganggur kok Mas merongos rong taun. Mboten lah niki nemen iki Pak. Saestu. Lah iki bakul kopi ora payu. Lah kula apa ora payu niki lho ora di nuwun sewu wau kula jak omongan. Jenengan mangke lak matur ora di banter mawon nggih. Nggih. Aja ngomong ngono to kuwi. Ngawur kuwi. Aku kok nek nesu dadi macan. Endi? Iki lho jenenge Lusi Brahman. Brahman ngarani sapi. Lusi, lu, bon. Lu ki lubang si, siapa saja. Dadi lubang silaturahmi karo sapa wae. Panjenengan aturi nyumangkake, jenengan ngatur sampean. Dat omongno, Dat. Mbak. Ngene no. Lara mbok templeki enggak iso. Mbak. Nggih ngoten niku ora di stres, Pak. Niki nembe wangsul bugi lawang. Lah den apane to Mas Gede? Budek niku lare niku. Oh, budek. Jamu anu tadi kok wis mangan kurung. Tibake awake kok yo muni. Iya iya. Muni. Stres wong stres ngono kuwi ta. Mana ada rotok diuyak ngono dadi pendek anu. Kuwi pikirane melambung kok ndi-ndi. Oh, wu to. Wira anu apa ketinggiannya gen volume harus dhuwur agak krungu dan iya alah ndek nang nek jak momongan pecah iki gendong lah iya to ora urung apa-apa kaya ngono iki stres dan mikire kan ndak wani ngomong aku
Dene, sik. Eh, Mbak Yu, kula aturi mriki. Ngomong. Iya ngono kuwi. Kowe nek wis rono sampean kok ditukokne es krim. Ayo. Ya. Iki yo ngono kuwi. Nuhun sewu ra dibantar mawon. Nggih. Sugeng dalu, Mbak Lusi. Kurang banter. Sugeng dalu, Mbak Lusi. Ini namung mringi stok. Lah iki. Rada banter, Pak. Aku malah ra iso ngene. Mun nyemangkani sampean mawon ning straten iku dereng saged straten iki. Banter. Ngeten. Mbak. Mbak Lusi. Mbak. Mriki diaturi kali Mbak Eni, anu Bu Eni nggih. Mriki Sugeng dalu, Mbak. Apa? Iya, Mbak. Kok iso koyo ngono to? Wi, kakan mangan pete lho, Tat. Jenengan mriki diaturi kalian Bu Eni ingin menghibur kali dulur-dulur mriki. Oh, alah, ngono lho ngomong ora jelas udan. Astagfirullah. Rada mlumpuk, Bu. Rada mlumpuk sampean kudanan ning kono. Apa kene? Kan gagal karo aku apa piye? Kena. Mriki. Mbak Yu. Dalam. Pak Dalang. Wah, jan ya. Iki mangkok persatuan Upin Ipin. Kok iso? Dalange cilik, lawake cilik. Ora apa-apa. Persatuan Upin Ipin. Memang piye-piye? Acarane mantenan. Memang ngene piye ngelokne aku piye? Apa? Memang ngelokne aku piye? Gudeg. Nggih, gudeg. Sopo sing muni gudeg? Niki. Aduh. Sopo sing muni gudeg? Gudeg Jogja lho enak. Ature Pak Dalang iki lho. Duduk aku. Emang munggah nyanyi Joko Tingkir to? Nggih. Yeah. Aku yo iso lagu. Mosok. Aku iso. Piye saire? Joko Tingkir ngombe dawet. Kendang tok. Mriki, Pak. Nah. Iya. Joko Tingkir ngombe dawet. Jati pikir marai mumet. Ngepek kowe jane kene nyapa to kowe? Sik tok lah penak. Kowe nembang biasae nyapa mbon ngene-ngene. Yo tuwuk sairmu piye sairmu? Joko Tingkir ngombe dawet. Jati pikir marai mumet. Ngopek jamur go nembawake. Pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Joko Tingkir ngombe dawet, jadi pikir marai mumet. Joko Tingkir ngombe dawet, jadi pikir marai mumet. Ono kancil mangan kerupuk, ono kancil mangan kerupuk, ono kancil mangan kerupuk, dagelan. Hei, kowe nyapa munggah ning kene? Cilik-cilik munggah kowe nyapa? Ya anake sapa? Aduh. Mantuk-mantuk bareng guyu. Mantuk. Ancane ditapuk mantuk-mantuk. Kowe dikira koncone lah, kowe iki kok ngusir tangan idumu ini mini. Delengen ya, kathoke lho balapan. Kowe lho kathoke bojone. Mbak, iki lho gak percaya, Mbak. Atlet. Walah, atlet. Kakean mangan mlinjo asam urat. Dan bocah iki kok katoke balapan sisih geblak Mbak kok anu pentas wingi. Nggih, Pak Kuntet lak kono kuwi. Wong grup kuwi sing paling tuwek amun batang sitok iki tok. Lho genah ning Ponorogo, genah wedhus kok dibadok. Lah ya omong. Lah kok mlaku bar kok Ponorogo mulih nyapa cedak asam uratku. Oh, gila lah dia penyakit asam urat iki nang hati-hati. Lah tak omongi sapi-sapi. Penyakit asam urat iki lak gampang kok obat-obatane. Apa obatene? Lah iki paling lak pomone nun sewu amet jabe. Dadi tenanan lak mangan kuwi akhire dadi stroke, paham enggak? Kula anak wedhus ora usah dipangan. Ketek kolesterol dhuwur ora usah dipangan. Lah obate koyo ngene ya gampang to, Yuk. Apa? Alah, gagang jati kuwi lho. Dikapane? Gagang jati sak mene digodhog, diresiki, digodhog, banyune kon ngombe. Mari. Oh, engko jatine dipentungne diet kan petal. Dadi
omahmu. Kuwi ora waras bongko. Sia-sia mbek koncone. Pilu jeng dalu bapak dalang. Inggih, Mbak Lusi sugeng dalu iki kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah saya katuk berkah panjenengan. Semanten ugi panjenengan sehat nggih? Inggih, pangestunipun sehat. Alhamdulillah. Kula wau kaget lho ya. Kok isih udo katokan ning kono kok wis limbukan. Kula wau nggih kesusu-susu, saking kesusu-susune ora kok tangan. Wis mboten napa-napa kajenge. Panjenengan diaturi ngriki kajenge suwe anggene ngibur warga masyarakat. Iku lho Mbak Lusi. Kula nggih dangu mboten pangijenengan. Oh iya tadi sehat tak kabarin keluarga kepingin. Alhamdulillah sehat. Dengan ibu sampean keluargaku sehat kabeh Mbak Lusi. Putra ini yang mana? Ya alhamdulillah hirobil alamin Mbak sehat kabeh. Bojoku yang sehat. Ya sehat Mbak. Walah podok-podok ya deh bojoku yang sehat. Mbak Lusi du, mereka duki jam pinten? Aku Rene kira-kira bari maghrib mau. Kali sinten Mbak? Karo bojoku. Mosok toh? Iya. Aku sisi kok wedi dhewe to. Lah kok caramu ngono terus tamu-tamu kabeh mbok ngonone lah kok Bu Eni akhire mbok salami ngono. Bu Eni mulih marewe dhewe mulih to. Bu Eni pe nang kamar piye le? Nah aku lho. Sampeyan gelem. Masa ya Bu Eni tindak ngono. Bu Eni ki piyayine bener. Rene, ning kono bengke to sing kono Mbak. Piye maksudmu? Maksudmu piye? Bu Eni ki piyayine gagah gedhe dhuwur berwibawa. Kaya dalange kan gedhe dhuwur to ne? Jo. Aku engko. Beten. Selindu. Sampeyan mawon. Nggih. Genten. Napa niki? Ya caping gunung. Caping gunung. Nggih, monggo nderek. Dijenglengke. Camping gunung jengleng ngene kan. Iki permintaan. Iya, nek nyamping gunung tak. Mas Aan. Ora apa-apa to. Nek mau kudu. Iki permintaan saka Mas Aan. Sopo? Mas Aan iki njaluk dijenggleng. Ngono. Kowe lho jengglengen sing kepenak. Ya. Kowe khusus jenggleng iki Mas Aan njaluk dikau. Masa masakan jalo. Yo wis ngomong aku. Saben bengi. Sing apik lho ya. Sing jengleng Mas Percil karo Cak Gundret genten-genten to. Nggih. Pripun? Sopo jengleng? Ya awakmu. Pundutane sikilku ndak nang jengleng. Iki lho sing jengleng sae niki Mas. Ayo Sardi. Sardilas. Kaget sampe isu-sune. Kuwi mung sepisan, kowe pengen rolak jenglenge ping telu. Lah, tenan. Ping pisan e. Alah le, dene iki katane. Terusno diajeng terusno lak jenglenge. Nggih. Nika dipun bacutaken janu sinuwun. Jenglenge bar pisan ping 5. Wah, ngaten. Iki apa pira ping telu? Iki langsung 5. Nika karmanipun panjenengan to? Iya, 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 Paman Patih. Dawuh. Iki ngono. Bojoku sing paling ayu nggih ya kuwi waeta dalah kuyengan niki kang dipun dados pambudhitanipun para kawula nika. Iya iya. Sinuhun Prabu. Wis ora usah omong jenglenge cangkemmu. Plaster dalam. Dalam napa macange? Iya, pripun? Napa macange? Sampun, sampun kula mboten ganggu, mboten ganggu monggo. Ayo. Yung ban prajurit. Dabo apa? Kuwi tukang kerak-kelir. Rene kuwi iki endi to? Dikersake karo Jeng Sinuhun Prabu. Mula saka kuwi dudohno kemaluanmu. Kemampuanmu. Kemampuanmu. Patih, dawuh apa wis rampung kabeh pakaryamu? Sedaya sami rampung, boten wonten alang setinggil punapa, Gusti. Tunggal setinggil. Ben, ben. Gelem ngene iki ra gelem ya wis. Ayo terus nolakmu jenggleng, jenglengen. Sedaya sami sarujuk. Ngomong apa? Kuwi jenglengo. Ping 5 ya teh didelok kemampuane bojoku nomor 2 teh. Nggih, nggih. Yen pamajang. 5, Bro. Ambang karo. Tulindang. Siji, loro, telu, papat, limo, modar, nikol. What?
wajane elok tenan. Sing tak karepne ya kaya ngene iki lho, Teh. Benten waito kali puyengan niku pun benten. Tenagane pun puyengan niku alah-alah pun kok. Kados mekaten nggih. Nggih. Kenging dipun jagaken. Niki namung kaping-kaping gangsal. Kaping gangsal. Dos pundi menawi kaping sedasa? Iso wae. Saged. Niko budale dina iki. Niko kaping sedasa namung paribasane tenagane pun kados banteng ketaton. Menawi kula ngeten iki sampun lemes tapi wah menika iki tasik remen. Tasik nemen. Waduh, ping sedasa. Tresno bocah ayu. Sedaya ya sami sarujuk. Eh, menawa. Inpone masih. Wong wadon iki lek ngadeg aja ngadu ngene to. Ngene, eh enteng kek boyoke. Nah. Teh, awuh. Aja ngisin-isini ning kabupaten. Njene iki. Pripun? Aja sampe ngisin-isini. Kula niki rak gumun sedeng. Niki putra panjenengan, setri panjenengan ingkang ayu dhewe. Iya, iya, iya. Dene sedaya niku sampun ngertos. Teh, teh, dawuh. Tanganmu aja ning tower, Teh. Raja. Kuwi nutrum. Kuwi nutuli tower. Paman Tate. Dawuh. Aku merangsa. Aduh. 10. Sedaya sami sarjo. Iya. 10, 10. 10 yu. 10 Pakde. 10. Malah tipis suwi. Dadosaken bingeing para kawula, suraing para kawula ngaten iki. Pripun Gusti Putri? Sedaya sami sarujuk. Iya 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 iya. Ayo terus. Alon-alon sih. Urung. Persiapan. Sepuluh. Tong, tadi saya nyanyi kok yo. Endang tong, Mbak. Oh. Si. Si. Para kawula kabeh. Ya iki kang aran Waito dalah puyengan. Mboten klentu jenengan manggar wasip putri puyengan niki. Pripun jeneng putri? Nggih. Jenengan remen to? Remen kula lek ngeten iki mboten saged. Pripun jeneng putri? Sedaya sami sarujuk. Waito? Mboten dawuh. Genjlengan sik ping 10 urung ping 15. Urung ping 15. Biasanipun ngeten iku sak kaping gangsal. Iya. Lembih niki ngertos kula. Puyengan. Ngertos Gusti. Ngadeg bocah ayu. Eh dudohno. Iki wae. Dudoh. Iki mau bisa ping 10. Pinten iki? 12. Kok aja meneh 12? Napa? 50 aku tak. Dijajal sik 12. Dijajal. Eh. Koro garane jengling. Iki momen sing paling iki taline kurang antep. Eh debok yang jempale digenjlek ping boten ngoten Mbak. Ancen niki wae para wadyabala dipun tata para wayang mergo aku arep jengleng ping 50 padalang deboke kurang kenceng dadi boyo pangopo kuwi ben diatur wong mburi awakmu wong arep lho sapa iki heh sapa iki dayon prajurit prajurit dayon kuwi dayon ben-ben sing ngurusi wayang sene dhewe sing ngurusi wayang wis sene dhewe kuwi ora apa-apa ora apa-apa prajurit dawa kok kayak ini teh apa kopi? Nyapo? Nyapo jaluk teh barang ini? Nyemahan tani Patih! Ada buah ini ngambil teh Patih! Jauh! Kue nganggur nih? Nggih udut-udut sih orang oh ngaten buatan menapa-menapa? Orang kowe nggih ratu bebas nggih pacite ojo oh jarno dijenggleng baik 15 Sarami eh
Nggih. Rokokmu piye teh? Lah, rasane paheco. Nika kali mirsani wong jenggling. 15 ya teh. Bos. Siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo sepuluh sebelas rolas telulas empat belas lima belas edan anak hani apik mam momen gue mang sih kuat sih oh jatuh trending panggung yang leram jengkleng ingkang luar biasa mungkin son jatuh ini trendingmu Mbak Yu ini buatan sepinten Saan ning kono kuwi lho. Teh, dawuh. Wis pirang sedotan teh? 3 sedotan. Aku pap. Kowe piro? Kula ping 15. Panas. Rasane aman, aman. Pripun? Harung ngenteni iki. Mari, niko. Pancen dedoyo lare meniko. Kali dosa niki boten krasa. Niki seket teh. Kok gadah ngilmu lho, Dora. Seket. Seket. Langsung seket mawon. Seket. Kok yo seket? Putri. 100. Satu. Sedaya sami napa? Sarojo. Iya. Panas sudah. Piye, Dek? Piye, Dek? Ujung-ujung apa ya, Dek? Kusung-kusung sih. Masa wayange bisa. Aku tak wayange buri aku. Ayo napa iki? Lah cagakno, cagakno. Kamu sane ora ambles malan. Jagaono sik taepan iki kene sik dibeni. Eh, kowe jenggleng ya. Aku tak ngurusi mburi. Sinuwun. Gara-gara jenggleng lindune teko. Sik. Lah sing ngono barang lara cagaki pro yang anu. Mbak Yu, Mbak Yu jeneng minggir riyen Mbak Yu. Lah iki nek gotong royong ora iso lho iki. Lagi. Aduh. Saumur. Mbak Yu kudu diangkat iki. Minggir-minggir riyen. Mbak Yu. Sik. Terus, rada diunggane kuwi. Terus. Bon. Sik Mas yo. Sabar. Ngenteni diluke ya. Diluke. Aja mau gedlok-gedlok ning ngene iki tason to saya. Ya lah, iki pelawak usung-usung tebok. Ngono ae, Pak. Aman. Malah demung. Lah ya aja nemu. Aja kene sing ambro. Ampun dudur, Pak. Ini nongi-nongi. Sik kene. Oh, lalah. Ya percel kok yo. Masyaallah. Sik, aku sing ngene, aku sing. Iki tahanan. Iya, iya. Iki abot iki. Iki lho sing mari abot gunungan iki lho. Aduh. Aja mbok penek. Bon. Iki ra kena iki. Iki lho. Iki ambruk-ambruk. Taleno ono sik taleno. Iki kene. Taleno ono sik. Oh, kempes iki lho. Jang. Ketoke mesle iki, mesle. Iki unggul lah sik Pak sing iki unggulne. Sing dikit oleh niki. Sik ya Pak ya. Anu sabar yen Pak Tekno nggih. Sabar sik. Sabar sik. Aja diculne, aja diculne. Aja diculne lah anu. Wah, berat iki. Gue panggung kok oleh niki. Lah iya. Cacah kuwi jan. Panggung ora digedhek nek mangan nek panggung ora diurusi arek-arek. Pun Pak. Lading. Ndek nek rek. Korek.
Korek sesek iki korek iki. Ini kok lewat. Dikorek konone lho kena kok. Sabar sabar anu Pak Tekno niki tas iklan jenengan tas anu iklan. Santai mawon. Yo tenan napa. Kali sini kok Pak. Saya bro, saya bro. Pas mau niki mawon, mau diparani. Pas mau niki, pas mau iki lho. Wes, tak kari singetan, singetan Gong. Singetan jeglek, Pak, singetan Barino. Woi, sing wetan barengno. Angkat tempe kunya katok. Heng, tani rene kowe. Jangkrik iki. Oh, alah. Umbelna iki sing digel iki. Iki lho umbelna sing ngene. Ketokne cepetne. Nah, kono aja dhuwur-dhuwur. Kowe iki cepetne, Pak. Anune taline cepet pasno iki. Koyo iki. Aja timur anakne. Jebolan. Niko mboten pas niko. Mesti selene, Pak. Ora iso kaya iki. Sing anu sing wingking, Pak. Kirang. Niku kudu dingenekne, lan ngenekne pas, Pak. Niki cepoten, Pak. Lah iya, Pak. Niku cepoten, Pak. Angel lah bocah-bocah iki. Nggih gampil. Kurang munggah sih, Dik. Iki, Pak. Lah iku cepoten kaya niki. Aja dudur, nek dudur dalang yang kerok-kerok aja dudur. Ora sih dicepot sik. Sakmene to, Mas. Mboten kira munggah, Pak. Lah, dipasne kuwi. Didelepne sik. Nah. Oh, jenengan tali, Pak. Ngeten mawon. Pun ngeten. Wes. Nek mlebu ngene apa enak? Wes. Kono sebab e beda ngono lho. Jumbulne titik. Nggih. Kono ngene. Saya Pak ya dilu ae Pak iki Pak. Lah mang menit beres iki. Iki lho kana batako iki. Nggih niki lho ganjel iki lho batako men cekap niki. Nggih. Hei, aja ditututi kabeh. Lah, niku lho, nggih, niku. Lah kuwi kok dijabuti kabeh ora barbar malan. Nggih. Mosok kosongan. Lah niku, lah. Lah bataku saged niki. Lah boten bataku mboten saged niki. Angel iki mangkel mboten bataku. Sini iki, Pak. Sing niki, sing ajeng niki, Pak. Niki kan mboten wonten anune niki. Nggih, mboten mancep. Foto mana sakit nih? Sebab anu Mbak Lucy. Hei, kowe aja moto nyanyi apa lo? Ya krek. Isin kono mbok nembang kono. Kowe nang ndi, Cel? Cel. Ya foto ngene lho. Sopo tok blosor? Ya kayak iki dagelan ngusi deblok ya kayak iki. Hei, yang gini wis becek karo dhewe iki ya jenglek. Sampeyan karo nembang ae ben Pak Tekno iki ra gedeg. Ya, oke. Nah, nggih, Pak, sekedap. Oke, orang asal capek gunung gue orang mumbul. Campur saring jambu gue. Iya toh? Hah? Satru loro Mas Egi. Sak arep ben Pak Tekno ora bingung lho. Iya. Tak ibure sik. Mbak Tekno. Woi, jenengan pribadi teng pundi Pak Tekno? Mriki mawon. Pun. Pun Pak Tek. Pun Pak Tek. Niki sampun, Pak. Niki sampun. Pun aman. Pun aman. Bon. Oke. Okay. Ayo sindajirane nyanyi aja karo aku yo. 1 2. Se. Nyantai. Oke. Okay. Yuk. Pun jenengan tali, Pak. Kersane kuat. Jenengan tali ngono wae. Wemi jenengan sediane kopi, Bu. Niki anu kersane mboten ngelak nih. Nah, bener. Yo.
ngene kowe. Aku tak ngurusi kowe. Oke, beres.